sekekepanggihan malih sesarengan keluarga besar Sinirak Setia Kawan saking dusun Kali BP kang dipun pandegani dening Bapak JAIOY. Dalu menika pagelaran Sinirak Setia Kawan dipun undang Bapak Jumati, Ibu Sunarti sekeluarga saking dusun Kerai Lumajang. Dalu menika pagelaran Sinirak Setia Kawan nyambut gawe bebarengan Gisa Audio Sound System saking Kali BP kagunganipun Mas Sugi dan juga berkolaborasi bersama Artis Production Video Shooting Multimedia Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono, dan juga di sini Artis Production promotor ada Mas Arsa dan juga ada Mas Ardi. Oke, saderengipun panjenengan amirsani Gebyari Rock Setia Kawan kula ngaturaken setunggal tembang spesial kangge ibu tuan rumah nggih. Nggih menika Ibu Sunarti. Coba tak kei sing viral saiki rek dikai gerigis sing penak. Masih bersama Setia Kawan original. Suwi antar gruduke apu riko nangis opo tahan dirasakno eman-eman du di suwi antar gruduke apu riko nangis opo